Selamat malam Mbak Anggi. Selamat malam. Wah, ngaturke selamat, selamat wis apa tadi sinden terbaik nomor 1 sak Gunung Kidul. Alhamdulillah. Iya. Jan yo alus sak samu barang. Lah nggih kados kula. Us. Duni Mbah Baut ngucapke selamat sih. Iya, selamat ya, Dik. Nggih, matur nuwun nggih, Mbak. Selamat yen wis suwe-suwe. Selamat yo. Selamat ya. Ajeng pe pinter. Lho ora apa-apa ngucapke selamat tanda bahagia. Nggih. Mosok selamat daleni. Nggih. Sama dia. Yo wagu. Monggo. Kok teng mriku to? Lah ngrungokke sing penting kupinge rungu. Mangke kepenyak kula. Lah kepenyak kowe ora sang saya cilik. Malah gur ngegel ya. Kepindah. Iya. Monggo Mbak Anggi, bawane napa? Iya. Pangkur ngrenas mawon. Apa? Pangkur ngrenas. Oh, pangkur. Iki koyoke wingi sing digawake pas festival. Iya. Seliramu napa ta niki? Engkor dia jeng garwanipun kakak ngono gak ngungrum ngono remen penggalihku wong ayu. Wis pundi Kang Mas, aku seneng tenan mireng suaramu wong ayu. Awal lagi cek. Mbok wis ora karwanipun kakak. Gawe nang ngerayu kok nek wedi karo rupaku cawangan debok iki. Sretinon nang pase. Bakan busana maneka warna hospital utiono miwang panjenengan sarwara Prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring deco laliwa sireng taden uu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 
minge kati yuping ma ruto maruto pondo saparan mangambar ku ngas anjering bang guspitorum kasilreng samiron omre kadung ko ngas kandanyo ungo maweraras partnandeng driya Oh!
matur sembah nuwun. Iya, Mak. Heeh. Iya, lah. Gak ayo. Saiki aku arep ngaturke prestasine kanca-kanca iki alhamdulillah. Wingi Mbak Anggi iki neng kene iki sing lungguh kulon dhewe cerak dalang iki wingi Mbak Anggi sinden terbaik di Festival Kerawitan Remaja tingkat Kabupaten Gunung Kidul tahun 2023. Selamat kepada Mbak Anggi. Ya. Aja njur ngerasa puas engko terus ora sedeng gelungane. Ayo ya. Wis ditingkatke, dipertahanke. Ya. Ditingkatke sok tahun ngarep iso dadi sinden terbaik sak ngayuk Jakarta atine rak syukur-syukur sak donya apik dhewe. Amin. Sak donya akhirat. Heeh. Iya. Iya, ya. Terus Mbak Niken Sia Supre, Supre. Sing kuwi kiwane Mbak Anggi kuwi. Iya. Ki yo minangka sinden terbaik di Festival Kerawitan Putri tingkat daerah istimewa Yogyakarta. Oh iya. Heeh. Selamat kepada Mbak Anggi dan Mbak Niken. Heeh, wis pokoke ya amit sewu ora kok aku teges ora kok ngapik-apik kanca-kanca ora kok ngapik-apikan selaras iki ora. Oh iya. Ning iki ya pancen alhamdulillah sing padha kersa nyengku ya ngalake dhewe iki kanca-kanca sing bener-bener lahir batin gek kuwi ya duwe prestasi sing luar biasa. Lho bayangno, kowe arep kuwatir, kowe aja kuwatir nduk nek mung sing ndekengi kowe wong-wong pusat kaya to Mbak Anggi Mbak Niken kuwi. Weh ngono. Iya. Iki bar tak alam ngene iki terus esuk njajake. Jebul ndi karep ora kaya nduk mergo ya pancen senengku aku duwe apa sedulur sing nyengkuyung aku kok. Jebul ya pancen prestasine ya luar biasa tenan. Oh iya. Butarni iki uga dhisik ya tau dadi sinden terbaik nduk. Oh iya. Kek saiki lenggah ning organisasi ADW Yohanser Laras iki minangka sesepuhe para kanca-kanca iki ya sesepuhku. Iya. Dadi kanca-kanca sing amit sewu kok keri-keri gabung iki nyebut butaran iki leluhur. Weh. Ora ngawur. Ya jan tenan ngono. Iya, kuliah iki uga pengajar seni. Iya. Butaran iki mau empu sesepuh ana AL. Ya. Wah, Butarni ngambuk takon muni ngonekke gendring apa wae nek ora iso. Iya. Cetha iso kaya nduk. Iya. Ambek kowe arep ngakon Butarni gendring soal gendring lho. Iya. Gendring. Wah, wawasane sangat luas. Iya. Mangkono. Iya, Mbak Yoga kuwi ya. Kuwi ya potensi daerah Gunung Kidul asline ning kaning ya wis kapikut peksi saka Magelang kono ya pindah ning Magelang kono. Dadi arep apa Mbak Yoga kuwi pindah ning Magelang? Iya. Ning kuwi putra daerah Gunung Kidul. Oh iya, asline Jambu Jerakah kono. Wah. Kuwi kowe nek ngerti, kowe nek ngerti. Apa? Kuwi putrane Bu Surni. Weh lah, heeh sinden sing wis kondang kawentar nduk. Weh ya, heeh. Ugi wayah saking Mbah Timbul Hadi Prayitno ugi wonten. Ya sapa? Kuwi sing ngasta saron jenenge Mas Galih kuwi. Oh, Galih gedhe lho, ora Galih atrek. Oh. Iya, Mas Galih kuwi wayahe Mbah Ki Timbul Hadi Prayitno. Oh iya, sing putu Mbah kita. Putu Mbah kita ya ana ning bengi iki alhamdulillah Kang Masku ya kuwi Kang Mas Juang Perkasa. Bengi iki ya ngasta dhewe nduk. Weh ngono. Wah ya. Ki monggo nek umpama kene kebak nggone mang pindah teng gene Mas Juang mriko mana. Malah ora ya men ya semangat kok ya nduk awake dhewe seneng nek kanca-kanca duwe kabeh iki ana prestasi dan ana kepentingan. Ya ngono. Alhamdulillah ya Mas Juang wis dadi dewan kebudayaan. Ya arep ana eneng kene sok ora kajen. Oh iya. Lah iya ta. Iya. Iya. Panjen ngono. Iya. Kuwi mau Mas Galih kuwi mau wayahe Mbah Timbul. Mas Juang wayah Mbah Hadi Sugito. Nek kowe wayahe sapa? Wayahe Madang wis ngono wae. Oh iya.
Butar niki penggentir terbaik. Weh ngono aa. Penggentir apa pengendang? Penggentir. Wah, ya luar biasa. Heeh. Mong kamit sewu aku nek ndelok astane Butar niki kok ora yakin aku. Apa kaya ngono iso apa megar mingkop iki apa. Tegese megar mingkop nek nabuh gentir kan ana garing kupe to jenenge. Iya. Heeh, kuwi tegese iso lemes apa ora. Iya. Iya. Nah iki Mbak Yanti iki ya nominasi pemain terbaik ketoprak di tahun 2019 tingkat Gunung Kidul. Wah, wow, saya bombong sing nyuling. Aja. Aja. Nah iki Mbak Via iki juara melukis tahun 2010 tingkat Kabupaten Gunung Kidul. Eh nasional loh. Weh. Ya. Iya. Iya, ya iki asli Gunung Kidul kabeh. Oh iya, putra daerah nduk. Oh iya. Nenek ning ngono enek sing nyaingi kowe. Ana aku dhisik juara siji kok dek TK gambar kuwi. Iya, arep yo dadak nyogok gurune juara siji kok. Wah iki sorane kene-kene. Wis ono wae ndak kokan. Merko akeh banget ora mung sing tak sebutke prestasine kanca-kanca Wiyaga, sartane kanca-kanca Sinden. Akeh meneh. Ya, nek gelem bedah, nek gelem dudah ki ora rampung sewengi nduk. Ah iya. Ah mulo saiki awake dhewe ngaturi bintang tamu. Guyon gegojekan sembrono parikena. Ya, sembur-sembur ula. Sembur-sembur atas lho, sembur-sembur ula. Diwalik slendro sik, Mas. Oh iya. Ning nung nung nung. Ya, Mbah Paut karo Mbak Niken. Mbah Paut karo Mbak Niken. Oh iya. Nah iki Mbak Niken gleleng bengi iki. Lah ngopo? Ning desane dhewe. Oh. Heeh to. Heeh. Sepati apa, Mak? Serampat. Oh iya. Monggo. Aku tak
Mesake bojo kula lho nganti mengkis-mengkis wis mabuk ben klambine ora umpan genah ngamuk. Bareng tak tutup. Tenang bae. Padake wong tipis. Kok gong yo iso muni. Ho ah ho. Ini bang sing remuk rupaku anggur payake. Nyatane payek disabune matane sing menteleng ngono kok. Ora eneng moto payek tak sabete kedhep ora eneng. Sabar. Untung ya udu wong tipis. Keterangane sepele piye kowe. Payek seplastik kuwi meneng kabeh. Kene ling gleling sidet-sidet barang itu sebungkus. Menir. Dari menir juragane payek. Tukang iso nek ora tonehe engko dipateni lho sone. Kayak ono Pak timbangane dipateni Pak. Nyanyi. Tenan Pak. Tukang lampu. Ayo nek ono kudu dipake kabeh. Son Pak, son isik sit. Ngendi ya tukang son gitu. Timbang. Son wis mike dipateni tenan. Bangane mateni mik mbok mateni bojoku. Ora sayang kene sabar lho. Ora merungsung masalah pati. Sabar lho. Sabar kepiye nek musuh kok ngene iki? Lah ya kudu profesional. Cilakane siji. Ngopo? Sesuk nek ketemu neh gek juragane payek ora melu modar. Syukur. Aku ora duwe dekengan pusat iki. Pak Suprago ning juragane payek sari menir nggih matur nuwun ngaturaken matur sembah nuwun alhamdulillah sakidul branang pase Pak nggih kebak lampu kono ki matur lho branang nek lampune kur siji ya gur jeneng desa kuwi ki Mbah Baon dalem radi ngilen ora ketok kula ngelingan jaga mboten ketok aku tak alam-alaman karo Mbah Baut kangen kok ya sami kula wadah lu nganti ngimpi ngimpi napa ngimpi ngopo ngimpi ayo wajar to nek wong turu ki ngimpi ngimpi yo gonta ganti mosok munutun sore ngipeke tuminah sapa ki Mbak Anggi arek ngipeke niken lagi arek lere ndak tangi aku jebule nduk en ora bersantun. Biasa nggih. Dolan uwuh Mak Es. Apa kuwi? Ning aku ora arep Mak Es. Kok iso? Loro kuwi pilek. Ajute 5 S ki ono. 5 S ki ono tegese. Iki yo teko ki senyum. Senyum. Smile. Oh, ngerti basa Inggris barang. Smile ki artine? Smile ora mesti artine apa? Artine apa? Aku mau tekon kono ora diartekno kok. Smile itu artinya senyum. Oh. Nek smile ki artine bekicot. Bekicot. Heeh. Berarti mburi omah ki kebak semel-semel. Kowe rasa mburi omah le mburi kene wi udah nggo bekicot kok. Kono lho. Heh heh heh. Kita masih kecil.
sing kandha sapa? Ukuran tubuh. Oh. Hmm. Oh, tapi saya kecil, bojo saya ini masih paut. Iya. Oh iya. Tasnya, tasnya di sana. Oh. Saya transitkan itu. Isine kayak nggawa buku apa wae, Mbah? Niku buku arisan RT. Terus PKK. Buku nopo ngeneke gur tagihan panci. Lho ora apa-apa ora mergo tene ora duwe, Bu. Mergane aku ki pengin nyambung pas seduluran karo bakul panci. Oh, ngono. Bakul dandang, bakul opo-opo ki tak krediti ora mergo tene ora enek. Mergane nek tak tuku langsung sesuk wis ora ketemu. Oh. Tak jukuk sesasi saben dina paing teko ning nggon aku. Oh, dadi silaturahmi saya raket. Nyambung sih silaturahmi utekne ora duwe ku. Alasane wong ngepres ki ya eneng-eneng wae. Ngestaken dawuh Mas Dalang kang bagus. Derek kula nuwun kalian Mas Dalang. Nggih. Pak Lurah ugi nenggani. Pak Bambang Setiawan SPDI. Nggih. Luar biasa. Ya ini dan ngagem busana besus. Lah mboten niku no Pak Lurah. Kejawen. Ya iya. Nah ya kejawen, kaya garwane sampean iki lho Mbak Niken. Kejawen. Kebayake api lah sampean iki spray kaya ngono kuwi. Spray ngalah. Sawang piyai semene ora memper. Oh spray. Spray lho Pak. Ora sing nganggo wi tenang wi wong tangga do geger. Tak lewangi online lho iki sak yuto. Jarik tulis sak yuto. Gek jenengan korden. Hei, iki piro? Sak yuto. Iki? Sak yuto. Jumlah? Rong yuto. Bayarmu piro bengi iki? 500. Ngodhar saya jeruk. Ngono kok ora ora utang panci. Lah wong main tele-tele min kok beda karo aku. Iki piro iki? 40. Ngisoran? Swidak. Dadine? Jahitno 20. Modal piro, Kran? 120. 120. Bayaran rong yuto. Lho ora arep sugih saka ngendi modal tiga. Sithik hasilnya gede kok ngono ora arep sugih. Bisnis ki ngono kuwi ora kutene gleleng ning min. Nanti kemaki. Kene maju kene. Ya cen aku isone maju kok ora iso mundur. Lah ngopo? Lah terpedo. Yo ditendang tenan. Lho ditendang tenan. Kita itu anu. Refleks. Ngesaken dawuh wonten pamundutan lagu menapa? Wonten dawuh menapa Mas Dalang? Sangat iya. Nggih. Tak buka sik amplope mboko siji ya, Mbak. Nggih. Ha iki. Nyuwun lagu pepeling pun bawani kagem warga munggur ngipak. Oh iya. Saking Mak Sriyono Piyungan. Sriyanto. Sriyono. Sriyono. Sriyani ya apa? Sriyon. Sriyono. Iya. Sriyono. Nggih. Kagem ngregengaken nyuwun sambel kemangi kalian tak enteni saking Pak Wasono Raharjo IKG kelampok kali tekuk transfer 300.000. Nggih, alhamdulillah. Ora kena meri transfer iki kok hake kanca-kanca karo sinden-sinden. Boten napa-napa. Boten napa-napa. Ming hake men nek kula mboten ajeng hake. Ya wis ora usah nangis. Sing penting hakku. Ora hake we apa? Aku ora hake ora apa-apa sing penting enek rite. Ya iya, nganggo hak kene rite ora enek rak ya ora sopan. Hae candalke kok kula nuwun. Apa mending sing kula nuwun ya ora apa kok. Terus ora. Ketoke seger kok kula nuwun. Tangga tepar ora manggake kon. Lajeng menapa Pak Dalang? Nyuwun tembang kangen. Oh. Untuk kagem wis untuk nganggo kagem. Kagem sedulur sedulur keluarga besar almarhum Bapak Paiman Coyudan II saking Ida utawi Sutikno Tangerang ingkang nembang Mbak Anggi. Oh iya. Nggih. Iki opo? Iki ana kwitansi. Oh iya. Jenengan waos. Kok mlebu kono kabeh? Blas rene sing titip aku to ya. Nek ora transfer ya kwitansi. Transfer ora. Kuwi kwitansine sing tukang isan ngono, Pak. Napa niku? Omburine niku lho. Satu set sound system 1500 watt. Ana toke blend audio. Oh. Iku laporan pengeluaran wingi. Dereng lunas itu. Nggih, wingkengipun. Mas Yusuf kula badhe bawa apa ki? Bawa. Apa ki, Mbak? Alah. Aku yo aku terangane ora gur kono kene. Lho ponakanku ku sekolah dhuwur-dhuwur barang wis sekolah dhuwur nyambut gawe malah tulisane ra iso diwaca. Kayak dadi dokter. Lu di sekolah no nganti kuliah barang dadi dokter nulis ora iso diwaca. Lu ngopo dadak kuliah dadi dokter? Nek tulisan dokter ki isyarat. Ora kok tulisan isyarat. Panjang teks ngono ku njur ora. Obat, resep obat. Berarti nganu kayak sing nggon apoteke rasa sekolah.
Lah wong ora iso diwaca iso ditianmu jeli obat kok. Yo isarate kuwi nang kesehatan awake dhewe ra dong. Kayak yo diwaca kuwi ya. Wong sakit jiwa kuwi angel kok, Mbak. Wah, mending isih iso sakit. Lah ngapa? Tonggo kula mboten nangge sakit. Kang nangge sakit ki. Gini yo pegah. Mending pegah. Mas. Loh, Mas Yusuf. Kula badhe bawa cipret. Wekin nomor loro. Nomor loro? Ciwalang kaji kok belum? Cipret ki maksudnya nopo niki, Pak? Anu, asmane? Oh, niki saking Pak Cipret. Mangke badhe bawa. Pak Cipret ki nek lagu Pak Cipret masuk ram. Kacung kampret. Jangan nutung isin-isin. Nggih, mangke Pak Cipret monggo. Nggih. Napa meleh menika? Rasi meleh? Ya. Lajeng napa meleh? Sisan. Sisan iki wis entek, heeh. Sampun. Mangke kuwi wis. Ini yo nganggo entek. Gini kok nganti manas-manasi tonggo teparu. Kene pirang-pirang. Yuh. Wis aja dirungokke omongane wong sakit jiwa. Wis sik ngomongke wong sakit jiwa. Telung dina wingi iki nang rumah sakit Gracia Pakem lho. Nggih. Nggih. Ha kan ana kabar to, seprene ana orang gila, pasien kono, kuwi metu saka rumah sakit. Terus? Lah ya wis kan seprene digoleki urung ana, urung ketemu lho tegese. Anu ciri-cirine pripun? Ha ciri-cirine wong kuwi pasien kuwi nek ditakoni apa-apa jawabe ora. Dadi takoni kuwi arep nendi muni jawabe ora. Jenengmu sapa? Ora. Madang urung? Ora, ngono. Mbah Bot mau ketemu apa orang? Orang iki wonge iki. Pak. Pak. Lah jojo sing dadi golekan iki kowe. Kaya iki wong ciri-cirine kaya. Hoah ya Mbak, coba. Sampeyan mau ketemu ora? Ora. Ya iki. Nganu ning daleme Pak Lurah, jenengan wau ketemu dompet sing isine dhuwit kok ora? Ora. Lah iki kok kepiki wis gowo wae. Lah cetho iki. Lah pertanyaane yo ngono lho. Ning daleme Pak Lurah aku ki ora nemu. Lah wong ciri-cirine ngene. Ya nemu dompet ora? Ora. Lah ya wis cetho. Ayo. Oh, ngerti aku. Tekono. Ning daleme Pak Lurah nemu dompet ora? Tidak. Berarti bukan saya. Tidak iki artine ya ora. Wah, ora diarteke. Lah, artine napa artine? Tidak iki artine? Mboten. Pinter. Jo pinter kabeh. Ayo, caos panglipur napa menika ingkang pun kersakaken. Nah, iki pepeling sikik. Pepeling. Nganggo ngelingke. Iya. Maneng pung puji syukur marang Gusti Kang Murba Dumadi. Kula nuwun sedaya mawon mugi tansah pinaringan sehat bagas waras. Amin ya Rabbal. Ngadi nunga sedaya pinaringan ayom ayem tata titi tentrem. Amin. Shalawat ala Nabi Muhammad. Shalawat ala. Monggo pepeling Pak. Monggo bawane kakung Mbah Baut. Iya. Ora. Pesah yo digawa, ora entuk imbalan kok. Kowe bawa Pak? Ora. Edan yo ben penting ora nyambut gawe. Lah timbange tele-tele waras mending nganggur edan Ramas. Mbah Baut, Mbah Baut. Ya. Ya ampun. Gelem duit iki ora? Pripun? Sik, duit iso mareni wong anu, wong edan. Mareni wong edan. Wah, ora nek kon men. Oh, kose, aku wingi ketemu wong edan to. Nggih. Iki tak takoni iki duit abang. Iki duit pira? 100.000. Mari kowe. Oh. Ngono kuwi. Terus saiki tak takon, iki pira, Mbah? 50.000. Mari sampean. Nggih. Siji, loro, telu. Bener. Dur ngono kuwi. Anu kula mari ora mari pokoke 100.000. Wah, jengo 50 niko gelem mari lho. Ah, ora. Wis mbok didomdel. Nasibku. Alah, domdel apa wingi kesusu aku entuk 10 kurang. Jare sesuk-sesuk nganti pendak pahin. Basan ngene meneh kowe bon-bonamu ya kurjong. Wong wedok. Rukun Islam. Ya. Kang Limo.
kang limo puniki. Cah pinter mesti diragati lek. Ditoke wae sengoror iso. Gayamu. Ora gaya ya ora payu. Coba lugu ya kur nyang-nyangane siji. 300. Nyo. Oke, diteruske ayo wong loro. Tak rumate kene. Oh, dawuh Pak. Katindakno. Mrenge para sasama. Para penonton, Mbah Baut mereka permocopatan terbaik sak donya akhirat. Amin. Ampun do keplok keplok. Kula niku juara siji tek mungsuhe do mboten teko. Salah jadwal. Kudune iki sing lomba kemis aku mangkat rebo. Gene sesuk ora diundur. Nek lumayan ra bersaing. Edo ekor ayo ya terus ke. Lah nek dianggi iki yo luar biasa. Sinden terbaik. Selamat ya. Selamat ya no. Dadi yo mempan tenan lek kumarai dadi yo. Lho, sing radong gayamu. Kowe kono yo ora percaya ngomong apa to mbak. Yo ora mungkin. Langkung ngomongke gurune kok. Terus tekan iki. Wah. Lho, sing wong edan kuwi apal malah sing panas ora apal. Aja padha ditinggalke. Rukun Islam punik. Sik. Enek sing dirongi. Kepiye? Ora ya, Mas. Ya Mas e telo. Oke, Mas e ya. Ning ora apa-apa, berarti dirospen. Ngerespon kok rospen. Rukun Islam puniku sahadate kangungko siji kang angka loro salat dene kang ka telu Ramadan nindak ke poso papat zakat ping limo ngibadah haji kun Islam sampurno. Shalawat Nabi Muhammad. Monggo. Monggo Mas Rani. Luwe sampurno yen berjamaah
Lagon pepeling pepeling manengkung puji syukur marang Gusti urip yo kudu eling nggih pancen leres ngaten kok Mbak nggih urip yo rajek la iya ajek nanjak terus yo mesake nek pedot reme yo bahaya jeneng ana tetembungan roda itu berputar oh yo nek lakere sih apik ora yo geru kok ngekeli ngono kuwi berputar kene se wong urip iki kudu eling lan waspada. Iya. Ngono lho sayang. Iya, Dik. Wae. Ibu ora trimo. Lho kan tuwa aku. Iya, Dik. Oke, sayang. Tasih wonten dawuh malih. Tasih wonten dawuh. Ngono do sayang-sayangan aku ra meri kok kraman. Salah. Aku ngoten niku. Aku iso njeluk sayang nang sapa. Dirasani. Mesra ora mener. Nah iki ana pamundutan meneh ya, Dik. Apa, Pak? Napa pamundutan itu? Tembang kangen dipinangkani. Oh iya. Ya karo Mbak Anggi. Heeh, ah, monggo Mbak Anggi ayo. Mbak. Iya, sepati kanca-kanca. Iya, kene nah. Selamat malam Mbak Anggi. Selamat malam. Weh ngaturke selamat selamat wis apa tadi sinden terbaik nomor 1 sak Gunung Kidul. Alhamdulillah. Iya. Can yo alus sak samu barang. Lah nggih kados kula. Dunia tidak menyetujui. Kok ngene alus ki njuk sing ora alus kaya ngopo? Iya ya. Remangsani apa-apa. Yo tak kene oleh karo gitokmu. Mbah Baut ngucapke selamat sih. Iya, selamat ya, Dik. Nggih, matur nuwun nggih, Mbah. Selamat yen kuwi suwe-suwe. Selamat yen. Selamat ya. Ajeng kowe pinter. Lho ora apa-apa ngucapke selamatan dia bahagia. Nggih. Mosok selamat daleni. Nggih. Lho, sama Dik ya. Yo wagu, nggih to le mesra. Derek bingah. Nggih, pertahankan prestasimu. Yeah. Jangan seperti bucuku. Ya pripun? Apa? Lomba lomba pindone iki harapan ketiga. Pertama juara kedua. Nggih. Pindone harapan ketiga. Lomba ping telu blas tidak harapan. Tidak aku ki nomor lomba ku nomor 1 lho. Ha kok iso? Lomba golek sebraan. Oh. Aja ki sini-sini wong lanang kok dikira ngepres tenan. Paketene lagi pas entek. Mbak Anggi, derek bingah, pokoknya prestasinya luar biasa. Remaja tapi nguri-uri budaya Jawi. Tetap lestarikan budaya Jawa dengan kejawennya. Wonten pamundutan menika tembang kangen. Tembang kangen. Dibawani, coba kaya ngopo awak iki ngrungokke, Pak. Karo leyeh-leyeh ning kene. Monggo. Kok teng mriku to? Lah ngrungokke sing penting kupinge rungu. Mangke kepenyak kula. Lah kepenyak kowe ora sang saya cilik. Malah kurang ngekel ya.
kepitah. Iya. Mangga Mbak Nggih, bawane napa? Iya. Pangkur ngrenas mawon. Apa? Pangkur ngrenas. Oh, pangkur. Iya. Iki koyoke wingi sing digawake pas festival. Oh, apa tuh? Mboten. Ora ya. Mboten. Tak kira nek festival ku ya nganggo dangdutan seragenan ngono, Pak. Aku bawa ini apa nak bawa ini? Kuih nek sing enek ke kowe. Ayo nek sing enek aku ngono. Pangkur apa? Sesuk ning anu kae pendopo sing lagi tak bangun kae. Oh iya. Senengane. Ning yo takon ngepel kamar mandi se. Ra apa-apa santai wae sing ning kamar mandi aku. Pripun Mbah Bawut mau napa? Pangkur nes. Nes. Kuwi mau apa to? Pangkur ngrenes. Nes to. Tak kira ki pangkur ngenes. Ngenes. Karena tanggung aku sedina ngrungokke wakmu ijo panas kupingku ben ganti krungu suaramu aku. Iya. Kangenku tanpa upama ngapa Mbah? Mengtene loro untu kula gek. Coba buka. Mang sliramu kang dadi telenging ati. Kaya ngono kok ya sida ana sing maido lho Mbak. Jamak lumraing tiang gesang. Iya. Mergo wong ora seneng ki ora mergo elek saged. Lho mamane bojo kula mesti maido, mergane ngiri. Lho, awake gedhe dhuwur kok suarane. Nek Mbak Anggi ki mengone sithik weh. Iso cetho lho. Wah, kowe mengombo kurang entok. Wah. Padha guyu ra. Ya ngono kuwi pamu. Kuwi jenenge. Mulane wingi lomba bawa ya iya, tidak harapan. Kancane iki entuk harapan siji loro kono blas ora harapan. Ayo no. Waslamas anggonku. Mbah, Mbah. Keterangannya bawa kayak soal di musiknya jeduk-jeduk kayak kono dangdutan itu kono pas bawa kono jeduk-jeduk mau tau Mbah? Mau rak pas janturan udahlah pas gong kan meneng kabe terus? Kono tau gansel tau gansel tau kono kono oh berarti kurang dhuwur kono nah ini pun dhuwur masalahnya sakar Mbah ya wes sing waras ngalah iya eh rong mesti aku rong mesti? Rong mesti ini waras ngalah. Wong wingi ngalah ketene menojo padu kok ora masalah waras. Wong jeduk. Napa ta niki? Kiyo dicokot aku. Lah wong ora sambutan kok. Dicokot tenan. Halo. Nate. Ngandika kelingan jaman cilik bel-belan gue tebok ini kijan kayak ngerungoknya radio telung ban ya bawang ini ki sing terakhir bannya besok reneng ya bawang no rasa terpengaruh wong jeduk-jeduk berapa masalah kucak bel-belan ini kok masalah kurang yang cabel bel ini kok terpengaruh kan ngelingono rikolo jaman ke pungkur dia jenggarwani pun kakak ngono kayak ngungrum ngono remen penggalihku wong ayu terus pundi Kang Mas aku seneng tenan mireng suaramu wong ayu kok kula
ngerti. Awal lagi kan. Mbok wis. Ora sakarane pun kakak. Gawe nang ngrayu kok. Kok nek wedi karo rupaku sawangen debok iki. Romanku tak gawe manis e kono malah gila. Gila untung kowe wong Jawa kur gila. Manis sapa? Marane mutah. Nek wong Jakarta piye? Gila. Wong Jawa karo wong Jawa kok yo. Wis. Seliramu nate ngendika tresna lair terus wantene jan. Tembang kangen gedrung. Tembang kangen. Yeah. Monggo Di Anggi. Yo Mbak Anggi. Siap. Sik. Mbak Anggi iki nama pendek. Anggi Widyawati. Widyawati. Ya. Yo monggo. Monggo Di Tembang. Thank you.
kolaborasi luar biasa. Ngene laras sepel ora tau melu iki. Lah ngopo? Lambian dikesel menceng ora mener-mener lek penyenggae kok. Tepuk, moke tepuk apa itu? Tepuk ana. Tepuk ganda. Tepuk ganda. Prok. Tepuk ganda, prok. Prok tepuk tunggal, prok. Tepuk tangan, plok. Coba. Apa Mas Kimbol? Tepuk ganda, kepiye Mas? Tepuk ganda. Tepuk ganda, prok. Tepuk tunggal. Tepuk tangan. Aku tepuk boyok ora tepuk tangan. Tepuk ganda. Tepuk tunggal. Amoh. Sak nemune plok. Sak nemune. Nggih, sekarang yo kreasi-kreasiane. Kreasine Ansor Laras luar biasa. Ah, sekarang yo isih nom-nom masih bisa berkreasi. Iya. Selanjutnya ada Mbak Niken. Mbak Niken Sia. Mbak Supre. Iya. Kok Mbak Supre? Supre. Nek iki mau Mbak Giyarti. Oh iya. Oh, Mbak Giyarti. Niki sinten? Supre. Walah, Su. Anu Pre. Kene. Supre. Ngece. Kene nak. Ayo. Seperti ta. Wes. Lah jare jenengmu Supre. Wis ora perih ya, Mbah. Oh, wis biasa. Maksudnya ora perih iki uripe saiki wis penak. Ya dhewe sing rekoso perih. Maksudnya iki sudah terobati. Nah, sudah. Iya. Ya. Gunaki yo alhamdulillah. Nyawang. Apa? Iki asmane yo Mbak Niken, iki Mbak Niken Sia. Aku Niken Sarintem. Wah, iki Niken Sia, iki no Niken Sial. Sialan. Malah kur kacek el neh karo kowe iki. Nasibe beda adoh. Ayo nak Gen, gimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Ya waras. Bapak Ut sehat. Nggih, alhamdulillah. Pipisnya lancar. Mboten mesti, Nok. Lah mau masuk pertanyaan kok tekan pipis bareng. Lho kuwi penting lho. Lho kesehatan lho kuwi, Mbak. Aku ki lancar urung ketemu kowe. Nek ngadat bareng. Padak nopo ngadat? Iki pada komputer si anyar ngadat. Pipisnya lancar. Lancar. Ambane ajet. Pertanyaan sing menyakitkan to nek kok yo. Lah kan kesehatan to Mbak nek usia segini itu kan bahaya kesehatane sing fatal ngon itu. Ha iya, jare nek busi jare busi anyar, nek busi anyar iki malah sok gampang le ngupil, jali dikruwek. Nah. Tulung nok. Boten sak dikruwek nek niku diobong sisan mawon. Ora biasane malah tak tutuk dase ke terus iso urip meneh ya. Dibrongot. Brono kowe kuwi nang. Busine iki blas mletik be ora. Ora sak dirungono wamu nok. Jejer aku kowe. Mbak Niken, menika ajeng nyekar lagon menapa? Pamunutanipun menapa? Pelok barang tak enteni. Oh iya. Tak enteni. Pelok barang tak enteni. Wes tak enteni kowe. Enteni kene kowe. Iya. Sing klasik-klasik ya, Nduk. Iya, Mak. Mbokno klasik-klasik iki lumayan. Iya, mau bar jingkrak-jingkrak terus saiki didonke engko bar kuwi jingkrak-jingkrak. Jingkrake meneh. Bar jingkrak medhun meneh. Bar kuwi blas iso medhun rada jingkrak. Ya kuwi jenengan. Lah yo nggih wong kula ya mung matur awak kula dhewe. Lah iya. Ayo nang. Mau siang kok. Dibawani mboten? Bawani, Mbak. Elok barang. Elok. Urung ana jam 12. Oh wis ana, Ding. Oh iya. Bareng. Tungguin kula dereng. Oh, jam mati kok. Jamu kok Spiderman lho. Lebih cepet. Katoke ning jaba iki. Mulai nganggo. Eh kok kaya males sing tamakno katroke to. Spiderman mau tekon pipise pripun saiki ngemake Spiderman kok katroke. Lah iki lho. Lha iki conto lho nek Spiderman iki kaya wong edan. Kok iso. Katrok jero kok dienggo jaba. Kuwi Superman ora kok Spiderman. Oh iya, malah bakul semen iki. Kuwi iso muni ora, Mbah? Ora. Batune entek. Entek batune. Kecepetan mau dadine boros batune. Jam tak kon sak tekane wingi ngayal kok. Iya. Ayo langsung wae tak enteni. Iya. Langsung. Langgam, heeh. Ndak selak keju nek ora nang. Ora apa. Tak enteni.
mangan ya Mbak Laut. Ngelih tenang. Kensia dari semen meniko. Wah, jangan. Nggak linggo, sikile se. Bagi nopo kelungane se lo, Mas Dal lagi seneng ane. Alah, ijo neh pre. Ijo. Aki sambel kemangi. Oh iya. Sing maju men Mbak Yanti ya. Oh Mbak Yanti. Karo gendrone ku ya apa? Oh iya. Sing juara gambar mau lo? Iya. Oh juara gambar. Niki. Suara gambar. Ayo to. Ya, ayo ngadeg kanca-kanca. Apa sih dilokno gendro? Iya. Iki gendone sinden. Gendro ki lanang wedok iki. Iya, Mbah. Gendri. Wedok apa, Mbah? Gendri. Gendri. Gendine semene. Semene iki? Semene iki gendri. Oh. Semene iki apa? Gendut. Wah. Enak kene-kene pakmu. Kene nok, menene tengah no. Oh iya, nah.
Keto adil. Pancuran kinapit sendang. Iya. Ya cek nang iki. Saiki kari padasan wis ora tau disino. Kari tas. Kok le mesakake men to, Mbah, Mbah. Lumuten sisan. Lah pripun, Mbah? Kan ngiseni. Mbah aja nok. Ora renek sing sembahyang wis ben rasa tai seni. Men do tayamum wae ya, Mbah. Apa-apa. Jare iki mau pancuran kinapit. Eh, waduh lah kaya ngene kok rowo. Ning bener Mas Mantri bener nek rowo kuwi. Lah rowo ki apa lho, Mbah? Iki tlaga. Halo, Tru. Piye Yanti karo Mbak Via? Jare gendro. Ora yogur karapane. Oh, kan Mas Dalang sok senengane ngono kae to guyon. Ayu manis eseme. Aneng lak sengak. Duh. Yo men. Ayu manis galak sisa komplit ini ngono kabeh kok aku ora diumani apa-apa iki Mbah Baut dalem ngono-ngono arep dijolke lho karo galuh iki teh dijolke apa lah kok aku ora krungu jolke napa tombok pira ha tombok pira ora tombok malah rugi kono lah dijolke apa ta kok rugi iki kudune entuk balen lho ning ijolno iki wis super kok iki super ya Mbah yo super wala kowe nek entuk kaya ngono kowe putih jan ya pinter masak idaman wae apa neh nek udures kowe ini bojoku putih ra gelem lah ngapa wingi putih terus disemir bojoku kae ra seneng putih Seso tak semire men putih. Pamundutan sambel kemangi. Sambel kemangi. Yee. Wah, ini simbol. Ya, ayo Mas Kimpul. Ayo Kim. Iya Mas Kimpul. Ayo Mak. Woi. Oh,
Sambel kemaki. Kemangi kemaki. Iya, heeh. Kemangi. Terangane anu, Bu. Anyar kuwi, Pak. Eneng layare anyar. Kowe iki melayani partai kecil, partai besar. Jadi ngecer nanggap iki jenenge clear 14 in ya iki. Oh, terangane ora ming TV sih. Padane kowe arep nanggap Mas Yusuf ki padane 40. Ora kuat ki lo ngecer. Oh, ngono. 2,5 gitu. Komplit. Ki wayange cilik-cilik ya. Wah, lha kurugat uget-uget ngono kok ya. Bareng klire wis semono wayange sepiro. Sing mayang sepiro ora. Lha delok-delok. Ki sak bojo kula niki. Engko nggo budalan ku gentine ampiak. Oh. Ya. Lajeng menapa malih? Malih menapa mboten? Tasih malih napa? Lajeng kula tak neruske lakon. Oh, nggih. Wis setengah siji nak kokean le gojek ndak ora prayoga. Kaya dene nek wong mangan ki nek sithik ora bakal wareg ning nek kokean kok ndak malah mlenak ki mutah-mutah. Nggih ngaten, matur sembah nuwun pun lajengaken kula kaliyan bojo kula. Derek sedonga wonten ing warga masyarakat Ngipak. Ngipak hari jadi Ngipak ke-103. Ugi peresmian iki lho Bu. Nggih, rencana ngarepan sesuk ngene iki. Nggih, rencana ngarepan sesuk ngene iki. Apa, Mbak? Apane? Omah ngene iki rencana. Tenane. Iya. Terus? Lah ngarep aku kan ya bali desa, kira ke omahku. Boro-boro. Kata lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Ya, sehat selalu Mbak Niken, Mbah Baut. Ya, Mbah Baut dijogo pola pikire kuwi sing utama, Mbak. Oh, nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Jeruk, guys. Ayo nduk terus ki lakone. Ya kirim pati kasike, Mak. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga. Wa ilaruhi Ki Seno Nugroho, wa ilaruhi para pupundhen dalang sakno sawantara Al-Fatihah. Ya, Pamundutan-pamundutan sing rung dipinangkani, dipinangkani mung nek gara-gara ya nduk. Oh ya, Tansah marep maring sukma. Senok maja winasa ing asepe sinimpen teleng ing kalbu kalambukaning warana talalen saking liyap layape ngaluyup pindha pesating sumpana sumusuping rasa jati. Tan kawuso manjing wonten ing gobet sanggan sangarup kena ganti kaca capal wis manten Sang Raden Darya Werkudara ngawi ingkang putra wonten samadane ngalun-alun negaring Amarta Sang Raden Gatotkaca Laden Antareja miwah Raden Antasena parandring mangke eling-eling Raden Antasena padha utawi sami kalan pun para panakawan pambeganipun mila Sang Raden Werkudara Raden Gatotkaca dalah Raden Antareja sami bidal tumuju wonten ing padukuhan ing Karang Kadempel lokasan ingkang bidal ngayomi dumateng pun
iki lho ora Pedro lan iki lho ora Bagong Amung Sang Raden Antasena. Nalika semanten melajaripun Sang Panakawan ki Pedro kalian Panakawan Bagong wonten ing tampel mates negari Ngamarta. Panting blebur panting colot kaya banyu mlebir ning daratan. Ngaluhur dasar gagah wernanipun Kanjeng Sri Narapati Raja Kangapala Ratu Kuntaputamaning Katong